Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ini tidak anu. Kusuma Kusuma. Iya, iya, walama, aku walama. Mah, saya mah. Sing apa? Ngambil iki, ngambil iki. Kusumane. Eh, wah, dalem. Oh, sudah itu dimatikan saja rokoknya. Rokok itu moro-moro takok. Rokok tak pateni lho, tak bom, tak pateni lho, tak bom. Iki lek ora tak bom urip lho aku rono-rono, aku tak bom. Ben mati. Nah. Ben su. Pamah ya ini. Seumpama kedua temanten ini, Nah. ya toh. Ya. Seumpamanya Sepanya, heeh. Lho, kok angel emang kok dino iki apa? Lho, ora apa-apa ya seperti ini, inilah kehidupan lho. Jadi seumpama Mbak Devi, lho, oh, kowe kok ngopo lho, kowe mau anggere guyu muni terus kok ya. Sini. Sinten? Pak Mbak saiki Niken kan ya penyanyi kelas berat toh. Lho nggih mboten to, Pak, lek larang, Pak. Pak. Kelas berat. Nggih lek. Tak kowe 1000 sampeyan gelem apa piye? Ayo. Lah liyane ke 1000 yo gelem kok. Sampeyan yo. 1000 yo emoh to, Pak. Ya, 1000. lah berarti yang larang kelas berat. Ini kan ben jumeneng. Ini lho, ngangge spot, Mas. Anu iki kan spote anu. Teko, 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 teko. Ah, oh, eh, ah. Bok, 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 bok. Ah, oh, eh, ah. Bok, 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 bok. Ah, oh, eh, ah. Bok, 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 bok. Dino iki aku ora ngidung. Ora tak ngidung lho ya. Selamat malam Cahayu. Sugeng dalu Bapak Rudi. Wis kelingan karo Papa sik kelingan. Masih dong. Waduh kan lamun tak jumbo. Iya. Piye kabare seger waras? Alhamdulillah pangestune Sehat. sehat walafiat. Kelas pinten sak menika? Sak menika kula tasih kelas kalih badene minggah kelas 3 SMA. Ah, aku lek munggah ya. Ya mesti munggah kok ya sekolah pinter kok ya. Mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin Bapak. Oke, sama-sama mohon maaf lahir dan Kok diajak ngomong adabnya ke situ sih, kok nggak nyawang aku sih? Ini Papa pakai anu semu. Karena Papa ini di sini tidak hanya Rudi Gareng tapi menjadi libur dan cangik, bahasa Inggrisnya cengek ya. Tapi kan biasanya ada ke sini. Ya nanti ada waktunya, engko lek wayang madhep Papa mesti madhep dhewe. Nah, lho. Oh jadi, oh, penak ya omongan ini mah penak ya. Mas aku ndak lek kono madhep ae kok ya. Piye, seger waras sehat walafiat. Alhamdulillah. Tindak rene jam piro budale kok omah? Saya tadi ke sini jam Wah, ini rada kukumu kok coklat-coklat iki. Merah ini merah. Oh, ini motoku sing rada anu iki. Nyawang apa-apa malah ketok anu. Tadi berangkat ke sini tadi jam sekitar jam 9. Oh, jam 9. Naik apa? Naik apa? Naik angkot. Angkot. Naik, Bu. Naik kok ya. Naik iki dhuwure angkot berarti. Iya, di atas angkot. Metongkrong gitu. Iya, di tali, di tali. Enggak kademen. Hus-hus. Oh, anginnya banter banget. Iya. Malam hari ini Pak Sanjaya utawa ini markas besar Sanjaya Group Ya. Punya hajat dia kuwi molo kramake kang putra utawa putra mahkota bahasane. Heeh. Jadi Mas Andri kalian Mbak Devi didongake, coba. Ya. Niku piyantun Mas Rani Cahayu. Oh iya, oh Niku iya. Pak Sanjaya. Tadi saya sudah ketemu juga sama Mas Andre sama Oh, sudah? Mbak Sudah Devi ketemu? tadi sudah di situ sudah saling. Sudah bincang-bincang? Sudah tapi belum foto. Oh, Nanti- foto. Nanti fotonya nanti. Ini Mbak Devi sama Mas Andre. Ah. Ini Pak Sanjaya. Mas Andri kan ganteng kaya nom-nom aku mbiyen ya. Rumah saku dhewe Tapi Mas Andre kan baik. Iya. Tapi papa nggak baik. Karena kan ngentek-ngentek nih. Ini rumah saku wae. Saking ganteng nih ya. Lah, ngono. Iya. Jadi pokoknya selamat menempuh hidup baru ya buat Mas. Selamat menempuh hidup baru buat Mas Andre dan juga Mbak Devi. Semoga Dikaruniai momongan. Semoga cepat diberi momongan. Oh, diberi. Semoga apa? Diberi sapa sing wehi kaya dikaruniai. Dikaruniai Karuniai apa sapa kucing yo nai. Dikurniai. Dikaruniai momongan ngono lho. Dikaruniai momongan. Ya, semoga cepat dikaruniai momongan oleh Tuhan. Semoga Tuhan selalu memberkatimu. Amin. Semoga itu apa? Apa? Berbahagia Oh, sampai tak. akhir hayat. Amin. Berarti yo Iya. semboyane ini pernikahan yang pertama dan yang terakhir. Nah, otomatis sepisan dunggu selamanya. Selamanya. Satu untuk semua. Eh, orang. Tak bisa satu untuk semuanya apa ya, itu prinsip hidup. Ya, satu untuk selamanya. Ya. Ya, satu untuk selamanya. Iki lho saking grapyake Bapak Sanjaya. Sampai semua para penonton itu dikasih makan. Loh, ini mana ini? Iya, dikasih makan dari sampai sana, dikasih makan, Luar ada biasa. Minum. Wah, tepuk tangan ya, Mas. Iya, Pak Sanjaya, Pak. Ora kok ning awak dhewe tok, Pak. Nah, Iya, kae Kae. bakul-bakul ngono. Jadi wong dodol ya, Nduk. Ini wong dodol. Eh, Pak Sanjaya ya. Lah, Pak Sanjaya sing nang kene iki Dengan adanya tontonan malam hari ini toh, Pak, makanya ada bakul. Itu kan guru-guru Pak Sanjaya nang Padha karo Pak Sanjaya iki dono rasa wong pirang-pirang. Iya. Nyenengke wong akeh. Nggih. Pak Sanjaya itu anu lho, Nduk. Mriko srawunge piyantune luar biasa. Luar Dan biasa. piyantun Kediri ning nyatane karo penggede-penggede padha tepung. Nggih, Pak Sanjaya kuwi wah, konten number one. Lah iya. Angger buka HP ngono wis Satu. kan dur panggung batinku iki jam sapa ning dur panggung. Eh, tapi sing kagungan dalem kok ya. Lah nggih, kan wong mboten semerep niku. Kuwi jenenge piyantune Prasojo. Sederhana. Sederhana. Ya jal kowe gelem nih, kawan-kawan wewuh terus munggah ngene. Nyuting dhewe. Ini nyatane kemudian menjadi tulodo ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tuturi Handa. Handayani. Pokoknya sukses selalu buat Sanjaya Group. Nah, Nggih. Sanjaya Group itu apa, Pak? Itu, wah, lagi perlu Pak Sanjaya itu pirang-pirang Apa? Alat berat. Alat berat. Ah, Oh. Sama pengen numpak bego ya. Nah, besok kalau papa. Numpak bego bareng-bareng balapan. Balapan kita ini aspalnya malah lakuan kali ya. Lah terus begonya ditaruh di mana? Lah ini, lah ya di anu loh, dibersihkan loh. Penyakit kagungan gawe ini semua kendaraan armada pabrik dile. Nah. Oh, gitu. Oh iya, ini kan kompakan grup Sanjaya ini iki diresiki, bos yang digawe kabeh kendaraan singkirke. Oh, iya. Kayak kapan mas singkirne mas ning kene. Wah, iku lho motorku erupsi sini ya. Eh, kuwi aku mulai mlaku aku. Nah, nembang ya, Nduk. Nembang, Buat nembang, Pak Pak. Sanjaya, buat Mas Andri, iki mau ono pundutan jane, ono pundutan. Ono apa ya? Kusuma Wijaya. Oh, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ndi ya? Aku Kusuma Wijaya. Iya, iya. Walang aku walang. Mah, itu ya, mah. Ngambil iki, ngambil. Kusuma Eh, walang aku kan. Mah, Eh, kowe iki sing gaul lho kowe iki. lah sampean ki lu diwarnai gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye, piye? Kusum. Eh, kowe gak ngono kowe. Kowe ngetes kowe. Nah, ayo ayo wong pinter kok ya. Piye piye piye. Wong ngiler ki pinter, Pak. Wong ngono. Iya. Wah, ya. Lah iku layak sendiri nek mawon ngene. Apa nduk kok ngiler? Ya pinter kok. Kusuma Wijaya ya, Kusuma Wijaya. Tapi ini gak dikasih lagu yang anus-anus dulu. Iya, mau anus dhisik no. Iya. Oh, jangan di Biar Kusuma Wijaya semua sik. orang itu tahu Pak Tahu. bahwa Niken itu nggak hanya Hanya. menyanyikan lagu yang Oh, zaman lagu. sekarang, tapi Oh, bisa Pak, cek Bapak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, lagu nyinden ki iso, karena Niken itu terjunnya itu dari dunia sinden. Kok mesti melok-melok Eh, ya? aku memantapkan aku anu komunitas ngono. Nah, ngono. Tapi Kita kasih pelok 5. Pelok 5. Nah, ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadi ini. Pelok 5. Eh, 5 pelok. Pelok gangsal. Sing menika lulusan ISI Suro Menggolo. Eh, Surakarta. Oh iya. Iki yo Eskang. Padha aku papaku yo Eskang. Oh. Aku sarjana keramtan. Sarjana karaoke. Karaoke. Aku kuwi ngono nalika semono kaya anak karo bapak tentang kowe. Nggih, bawa. Iki kalih ngerti nggih, Pak? Lah nyang apa to kok ora ngertek iki oleh. Aku iki ndalange ngertek kok ya. Kowe bukune apa lho isine iki? Catetane kuwi niken lho bukune antek kaya ndut lho. Niken lho sing kondang bukune kaya ndut iki piye to, Pak? Anu dibuka londot, buka londot. Ini yang dinamakan bekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka. Awas kok mlaku ana kena nek aja medun lho ya ning kono ae. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah ketonyok rokok ae. Meneng nang uhiha. Nanang anu, nanang kolek ya? Nanang berak. Nanang anjuk, anjuk. Sandinge ora melek to kuwi. Senengane kuno kata-katane no jane alus, tak kok ngleweki yo. Ora, malu tak dongake ben Lho, nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Kuliah. Kuliah lulusan SH. Sarjana apa? Susah hidup. Ku tak terus sarjana hukum ngono aku. Ora. Padha sing ngendake ya sarjana hukum. Dadi itu dari sarjana suwe ning hukuman iki. Hukum bojone maksudnya. Ayo metu wae tak hukum kowe. Mungkin nanang diaturi minggah nggih, Pak. Oh iya, Mas Nanang. Nanti. Nanti sama naik ya kalau udah berloyangannya. Oke. Saya pengen ketuk sih. Ya, bawa buat warga masyarakat Kediri Raya. Kediri Raya ini penonton kondisi Pak Sanjaya. Carane lanang kok kan rokok wis malah suaraku mletes. Makanya berhenti merokok, jangan merokok terus. Saya itu kalau merokok selalu berhenti kan Ayu. Soalnya lek rokok dari tadi. Ini kan berhenti. Lek kalau numpak motor, aku ning ngene iki motor. Nah. Kalau berhenti bener ya? Piye. Kleru. Jadi merokok kudu berhenti, masih berhenti merokok mana? Berhenti merokok, jangan merokok. Oh, sudah itu dimatikan saja rokoknya. Rokok itu moro-moro takok. Rokok tak pateni lho, tak bom tak pateni lho, tak bom. Iki lek ora tak bom urip lho aku rono-rono, ngono tak bom. Ben mati. Su. Pamah yo ngene iki. Kan jadi foto, aduh aku ngesam itu baik ini kan jadi foto. Aduh aku ngulang jadi foto baik ini kan. Mong tak tunggu angsu lane. Mong tak tunggu angsu lane. Mosok kancane dadekne jam. Ya. Maksudnya dialah apa? Apa? Menjadi obat. Obat. Iya, obat. Obat, obat itu apa? Ya Obat. jamu, jamu kan penggantinya apa? Oh ngono, jadi obat sakit berarti lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa kuwi sing sakit sapa? Gini loh, Pak. Ah, piye? Seumpamanya Seupanya, sesegolnya. Umpamanya ini diibaratkan Mas Gebi sama Mbak Andre. Wale, wale. Mas Andre sama Mbak Debi. Ngono. Debi, Debi. Mbak Debi sama Mas Andre. Debi, D. Wis kok ben tak karep. Wis kalau ngeyel, Pak. Seumpama kedua temanten ini, ya toh. Ya. Seumpamanya Sepanya, heeh. Loh, kok angel emang kok dino iki apa? Loh, ora apa-apa ya seperti ini inilah kehidupan loh. Jadi seumpama Mbak Devi, loh, kowe kok ngopo lho, kowe ngomong. Kemarin anggere guyu muni terus kok ya. Oh ini makne yo, kowe kudu sering melu papa ben iso guyu. Stres. Loh, wayangan-wayangan pokok melu ngono lah yo. Tenang. Ya bangkrut aku. Heeh. Takut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak, aku njaluk motor ya ini duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak kok. Ini lho Pak, seumpamanya apa kedua temanten, Mbak pokoknya Debi. Mbak Debi, Mas Andre. Debi ditinggal karo Mas Andre kerja ning wong wadon. Oh, ja. Kan kangen itu kan sakit hatinya kan kangen. Terus Oh. Mas Andre terus habis itu pulang itu kan jadinya jamu. Dadi obat kangen kuwi. Oh, jamu ning kangen kuwi mau. Ya wis pokoke hoh ngono lah. Kowe kangen dadi jamu. Lah kan sudah ketemu, sudah terobati. Dadi wong kangen iki kudu kepethuk. Iya. Terus tenang iki kan milenial kok iki. Dehem barang ya. Atau Oh. Eh, Kamera. Temen nyanyi. HP ini udah terus. Ini yang punya gawe. Yang punya gawe ini Kak San. Aja banter-banter ibune nyipak kabeh iki lho. Nggih wong ngene Keblong iki. Pak Rudi yo ngerti lak aku keblong. Panjenengan sem Bapak sampai tekan itu benangnya. Ya keblong. Aku huyah-huyah ngono lho. Akhirnya Lah kok nyekel mic nek kowe nyawar terus piye? Ndak, kula pegang riyen HP-ne, terus kula teke jenengan ngoten. Nyanyi sing penak nek tak sawar. Nah, ngono Pak Pokoke nyawar penak sawerane los. Pak San kerjane sinden bilang kamu, dalange kok lagi sawer kok rumah saku. Rumah saku lho. Paling-paling ora ngentekne pasir sawit. Lah, tenan. Kok disawer pasir ya gelem aku. Ya, iya. Omahku dadi kok. Pasir anu Pak Dalang. Nggih. Iki lek golek sinden nyanyi kok ayu-ayu. Wah, iki tenan sinden iki. Tapi mun dilep Pak, nek dilep ayu sesuk aku nggak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo mantan. Oh, nggih. Oke, mawon. Enggak itu mantane wedok ketokane ngantuk. Oh, sakniki. Oh, sakniki. Oh. Nah, Lah niki mboten dibaca riyen. Sik bawane ini bentek dulu. Cara mangan ben ditekne karo Niken. Iya, HP-ne selak anu ya, selak video terus ya. Gak iso mati kok iki. Pun mboten saged dibantani, Pak. Nanging aku mung manungsa marga raja. Lah tak teni Pak San lagi. Cinipta kangku ngoso Lagune napa niku Pak San lek duet? Anu nduk diserani putrane Pak San ya. Mas Manten apa Mbak Manten iki? Sampeyan delok langsung lho Mbak Niken ku gelem. Mas Andri. Nggih. Ayo iki bayare luarang lho. Mbak, kali Mbak E, ya dua-duanya sini. Man-man bayare larang ya. Sinten? Pak San Mbak Niken kan ya penyanyi kelas berat to. Lho nggih mboten to Pak lek larang Pak, Pak. Kelas berat. Nggih lho. Tak wis aku sampeyan gelem opo piye? Ayo. Baliane ke 1000 yo gelem kok. Sampeyan yo. 1000 yo moh to Pak. Ya dalah berarti larang kelas berat lho. Lek 1000 yo moh, lek 100 gelem. Lah dalah. 100 garek dipingne Pak, dipingne lek 1000 yo ngono. Coba Mas sinten niku? Mas Andri. Tapi ngriki. Mas Andri. Tung ning Kalimantan. Mas Andri bersama Bu Sandia. Oh, Ibu. Bu Sandia nanti dia sama Pak Sanjaya. Ini nyawer iki, Kang, nyawer iki. Nek kok gembul karo aku bali iki ngene, sabar sik. Sejane ngerti kabeh aku disawer, Bang. Wah iya. Aku yang tak ngantek aku. Oke. Mbok menawa nek sampe Pokoke judulnya pakai ngeri. Oke lho. Ini Mas Andri, ada Mbak Dewi, juga Bu Siti, Bu Sanjaya, Bu Yulaika, Bu Sanjaya. Nggih, Bu Yulaika, nggih. Nah, ini Mas Andri. Mbak E digandeng, Mbak E. Mas dalangnya ini digandeng. Oh, digandeng Ibu, digandeng Ibu. Wah. Selamat malam Pak Wakapolres Kediri. Selamat menikmati dan selamat datang. Muga-muga berkah selalu, sehat selalu. Berkahi Pak Sanjaya kagungan nursa. Miwoho dhawuhing kang manca. Amin, amin. Pak Sanjaya mereka anu nduk nggih. Nggih. Mereka piyantune Prasojo nek nonton ning TV-TV sampean semua sudah tahu. Oh. Oh, iya, apa judulnya? Sampean pitiku tau lho sampean enggak berada. Ngeri. Ngeri. Pak Sanjaya pari mesti liwat ya. Oh. Berarti sampean enggak tau dolanan TikTok Pak sampean enggak lho. Ini kan enggak. Ngertine duwe tok. TikTok ora ro, Facebook ora ro. Wah, lah iki artis kok Pak. Artis iki ora perlu TikTokan wis di TikTok dhewe. Oh, alah niku to Pak. Jenengan sing biasane lewat sogo alah ngeri niku. Dan pokoke ibaratnya larangnya dia murah ini. Terus dia murah ini. Anu Pak San, sebelum niki nembang, kula mek arep takon kali jenengan. Jenengan iki nek ndelok kitine kaya ngono kae. Pokok wong ngerti TikTok mesti ro Pak Sanjaya. Bar petuk Pak Prabowo, terus metuhi kanca-kanca sopir-sopir ning Bungurasih. Kok ya temen ngerti ae ta. Nah, ngono ya ngeri. Sapa-sapa disrawungi. Kok terus jenengan kok terus kepilut nanggap wayang, nek terus nanggap kok ning Rudi Gareng. Lah iki lho. Monggo kula ning dalan kon Blitar. Lah iki. Wah, kameramene. Kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolan loro beda nyanyi ya jane. Oh, internet kan politik ya. Ya, iya toh. Nah, yang ngene malah. Pak. Lah, tenang. Aku caraku kudu Silvi ngono kaya. Nyapa to kok tenan Silvi barang. Aku kudu foto-foto ku lho apa lek ngarani. Mau otak-otak batine pecah. Satu. Nggih. Ini kan luar biasa, medon-medon kaya. Halo Rian Pak, halo guys. Ngeri. Nah. Ring. Lah padahal iki Kediri iki enek percil, enek jog lutuk jog klitik. Nggih. Tak lebokne grup anak buahku sing dipilih panggang Niken Salindri. Wah, Niken. Wah, nggih to Mas. Kok pilihanane. Oh, alah yo. Niken. Kok ya percil apa? Sopo ngono. Lah nggih. Lah wayang iki kok dalane kok kula nenten apa? Lah kuwi suara terbanyak ya, tak kon milih dalang sapa. Nek Blitar ya enek nek Tulungagung iki dalang sak pirang-pirang. Wong kok rungokno suara. Sing saged dicicil jenengan kok nggih. Cicil bae iki wis pok ya. Namu barang wis sak gawa ya. Kita sesuk. Dititen maksudnya iki iso awan sore bengi. Nah, ngono Pak Sanjaya iki luar biasa. Eh, driver Sanjaya sing HP-ne apik ndang melok nyuting. Engko sing syutingane apik tak ngene TikTok. Iki Mbak Niken iki bayare pasir kurang dari wae lho. Wah, nek 20 rit muncul, Luweh ra gelem ya. Nek 20 Terus 10 rit gelem paling kirimnya nang Jakarta paling. Nek kirimnya ke Kediri tak doyan. Nek kirimnya Jakarta kan pasirnya regane rada larang. Rada larang. Nang Danang nggak maju nang. Iki lho Mas Andri nyanyi sak lagu tok lho Bos Muda nang Danang. Nah, Mas Andri nembangnya napa, Mas? Nggih, napa ya lagu napa napa Bapak? Sing HP-ne apik nang melok maju. Nah. Kuwi nyang apa to ora kok? Kok iko? Buku tiga Video kok. Andri nyanyi. Bapak tak tukang sawer. Eh, lah iki. Napa lagune, Pak? Lagune napa, Pak? Pak San. Lagune ya Napa gitu? Ojo to, Pak. Sing kaitane karo manten anyar ya apa ya? Oh. Sinarengan. Orang ketiga mawon. Eh, ojo, Mas aku. Ini pertama dan terakhir. Lah dalah, lek tenan. Pak Sanjay iki dipol-polne lek meriahnya anak mergo Pak Sanjay iki mantu iki pertama dan terakhir. Oh, ngoten nggih. Nggih, Makane ngoten. tamune ya tumplek kaya ngono. Iya. Ora sakmene gedene iki lho. Wong sampe padha ngadeg lho. Lah nggih. Lah nggih, alhamdulillah. Aku malah kelingan zaman aku iku kan tamu ya ngene iki. Rencana sing diramuke Pak San wong Jadi undangannya Pak Sanjay cuma 4.000. 4.000. Yang datang 5.600. Oke. Hampir 6.000. Ngeri ngeri ngeri. Ngeri ngeri. Jadi karangan bunga ini juga sangat luar biasa. Dari Pak Presiden ada, apa anu Dari elemen bawah sampai atas ada. Ngeri ngeri. Bahkan ada teman saya yang Mas Babang dari Batu Licin Kalimantan. Loh. Itu juga temen waktu nyopir tahun 90. Zaman berjuang dia. Demi Tuhan ini. Nggih. Kemarin juga datang mengucapkan karangan bunga. Ada PT apa itu lupa saya itu. Saking Batu Licin iki. Batu Licin itu sekarang jadi bos batu bara. Wah iya iki. Ini diarani ngeri ini iki. Jadi sama-sama nyopir di Kalimantan tahun 91. Hingga sekarang dia jaya, saya juga jaya. Waktu kita ada acara ini kita kabari dia langsung datang. Alhamdulillah. Jadi kalau kita boleh ngomong jujur, saat ini suruh kok ide Pak Bareng. Lah iya, lah iki. Sapi ini regane 48 juta. Lah niku ngeri nek ditukokne wong ngono. Itu dari dia, soalnya dia wis tau jar. Aku dia tak rabi, aku tak ngundang sapi. Iya. Lah kuwi. Dadi karek tuku wedhuse tok piro 20 apa piro wedhuse. Alhamdulillah. Sampai saiki nek turah. Pokok sukses selalu nggih, Pak. Iya. Berkah selalu buat pimpinan dan PT Andri Putra Sanjaya. Amin. Amin amin. Jadi kalau Pak Sanjaya, mohon maaf, bukan kita menyombongkan diri, kalau Pak Sanjaya itu benar kata Pak Dari tadi, kacang tidak pernah lupa kulitnya. Nah, nggih. Jadi kita awalnya dari mana kita harus kita ingat. Nggak pernah kita berkelebihan. Kalau sudah ketemu pejabat, mungkin ketemu seorang Bapak Kapolda, Pak Kapolres, mungkin ketemu Pak Kapolri saja sudah pernah berjabatan tangan semua. Sampai Pak Jokowi, Pak Prabowo kita sudah berjabatan tangan. Jadi ini ya yang jelas bersyukur. Kemarin banyak yang tanya itu ada undangan dari ah, bukan undangan, maaf, ada karangan bunga ya dari Pak Presiden, dari Mas Gibran ya, karangan bunga ya dari Kaisang. Mas Kaisang dan segala petinggi, segala penjuru, dari bawah sampai atas semua kiriman karangan karangan bunga. Kepedulian terhadap PT Andre Putra Sanjaya. Jadi karangan bunga ini sudah dihitung jumlahnya 38 karangan bunga. Ada yang juga ngomong, "Pak Sanjaya, itu kok karangan bunga oleh Pak Kapolda, Mas Kaisang, Mas Gibran, kayak Pak Prabowo, Pak Sanjaya. Iku asli dia." Ada teman kita seorang dari PH ya, PH itu pengacara. Oh. Kemarin juga datang. Iya. Itu asli enggak? Kalau enggak asli mending dipinggirkan. Karena apa? Takutnya nanti ada Napa? pelanggaran. Oh, ngaten. Iya, kalau beliau nggak berkenan pelanggaran, seandainya sudah dikecek, ya. Lho, nggih. Jadi karangan bunga itu nyuwun sewu. Jangankan kok karangan bunga Pak Kapolda gitu. Karangan bunga sampai nggak karangan bunga Pak Kapolsek, Pak Kapolsek gak berkenan, sampai tutup kena perbuatan tidak menyenangkan. Oh, ngoten. Nggih. Jadi kemarin ada salah satu PH itu negur saya, itu ada Pak Kapolda, ada Mas Kaisang, Mas Gibran, satu semua. Saya tunjukkan apa ini WA dari kiriman dari sana. Akhirnya dia itu terharu. Jadi seorang Pak Sanjaya ini bakul pasir, iya kan? Iya. Terkenal kan bakul pasir, Enak nih, rentalnya buju, bakul, tapi kok karangan bunga sampai datang 38 dan undangan yang jelas gitu, yang undangan kita tonjok sama undangan kita online ini, apa namanya ini, digital itu jumlahnya sekitar nggak sampai 4.000. Tadi yang datang kemarin ada hampir 6.000. Itu bagi saya sudah luar biasa. Alhamdulillah. Saya kemarin sempat adem panas lho, sampai kelambiku ganti kelambi dulu keblok. Aku khawatir lek seduku kurang ngritik aku. Jadi aku nyalami wong wis tak nyawang wonge, tak sawang segone terus. Jadi kalau nyalami wong wis wong sing nang sapa gak ro, tak lirik terus gone entek ora entek. Oh, direk. Lah kok kene bedote lho. Nggih, alhamdulillah, Pak. Sampai buru-buru ki ngomong sing wingi ku, "Mas, sepurane gak iso nemoni." Iya, Pak Sanjaya, sing bungenanmu kok jane iki delok kursi bang apa buh to? Kursi bang ya ora enak, tapi kok sing buh iki kayak bedote kaya delok kursi bang. Nah, iki. Alhamdulillah. Ini Itu sangat luar biasa. Luar biasa. Jadi yang perlu kita garis bawahi mungkin banyak teman-teman mungkin yang kemarin menganggap Pak Dede karangan bunga itu bikin sendiri misalnya. Iso ae tuku karangan bunga ora ngedakne pasir saren. Tetapi lek Ngelek. Wong gak trimo terkejek kena. Dadi sampean aja pisan-pisan di karangan bunga atas nama atas nama Pak Lurah Sambirjo. Umpamane. Misalnya membuat karangan bunga mengucapkan misalnya ke Pak Rudi Gareng, Pak Rudi Gareng padahal Pak Lurah Sambirjo ini gak nggih karangan bunga. Kuwi lupa bisa perbuatan tidak menyenangkan. Zaman Jadi bagi saya itu sudah luar biasa. Dan ini giliran Andri nyanyi, tapi harapan saya Andri, saya pesan sama Andri, dalam arti Andri ini dibilang perintis-perintis, pewaris-pewaris. Oh, ngaten. Karena anak satu-satunya, anak semata wayang. Semata wayang. Iya. Jadi pesan saya sama Andri, teruskan perjalanan Bapak dulu. Karena Bapak itu dari kecil Zaman ora. Bapak sekolah SD. Mungkin wong Swalu ngerti kabeh nek pas dia sekolah SD. Mungkin nak asli wong Swalu ya ngerti Pak Jadi dhisik bakulan jajan. Disuguhi nang ember. Oh. Diubengne ngoten iki, Pak. Diubengne. Lha kene obatan. Lha kene obatan. Pak Sanjaya ini orang selamat tidak nih kan? Bakulan jajan disuguhi nang ember. Sekolahku SD. Masya Allah. SD lho wonge bapakku dhisik supir bis, tunggal aku 6. Bapakku tak ada wedak maneh. Jadi gak jurusi anak 6. Jadi bar lulus sekolah iki langsung nyugi jajan ning ember turun ke tonggo-tonggo kuwi. Lho iki gak selamat iki lho. Lek iki wong jowo selalu mesti gak percaya, tapi lek asli wong selalu mesti percaya. Ini pati, ini pati. Oh iya iki rene nang nang rene. Rene rene rene. Iki kanca kecil rene dulu tinggal. Iki yang main anu iki berpetung iki. Berpetung. Aku roh ya. Adan-adan. Iki nang gerejone dhisik bareng nang gereja iki lho adan-adan. Jenengmu sapa jenengmu nang lho lho. Anang. Oh, Mas Anang adan-adan toh. Jadi ini demi Tuhan lho ya, mungkin ini ada rekan-rekan yang di luar Swalu. Ini pastinya nggak percaya kalau tak jadi yang mantan bakulan jajan. Zaman semono jajannya 20 repis. Terus muda jadi selawe. Getuk. Yo getuk yo enek belum enek mundut. Kuwi sekarang seperti ini bagi saya sudah sangat luar biasa karena kebaikan Tuhan. Mungkin sak kabupaten Kediri lho ya. Denek sing perjalanan ini Pak Sanjaya terus akhirnya saiki diubah kayak ngene iki mungkin denek. Alhamdulillah. Nggih. Mungkin kalau perjalanannya seperti Pak Sanjaya, tapi saiki panggah kere mungkin juga. Tapi lek Seperjuangan seperti Pak Jaya saya terus mengalami liku-liku yang tidak, apa ya, Bu? Liku-liku yang artinya tidak mudah, ya kan? Nggih, perjuangan, Pak. Mari ngono ngernetek. Lha piye lulus SD? Gak apa-apa, sing nanggap aku, tak suwi-suwi gak apa-apa. Iki wong selalu bentrok kabeh. Siap. Ini sebuah motivasi generasi anak muda sekarang. Monggo, Mas, mawon. Jadi banyak ya warga Swaluh ini sering juga ngomong ke aku, "Pak Sam, anakku ngomong sekolah goro-goro sampean." Lah nyapa? Kaget aku. Nggih. Ya kok bisa ngono to, Mbak, piye? Nah, anakku lagi sekolah gara-gara awakmu. Bojone lho, bojone Pak T PKT Swaluh Kulon. Sapa jenenge, Mbak? Mbak sapa, Bu? Mbak Tris. Lah nyapa? Lah nyapa lagi sekolah sekolah dadi apa? Ya Pak Sanjaya ya sekolah terkeongkek. Itu tidak boleh loh. Ini nasib itu nggak sama. Pak Sanjaya nggak sekolah. Oke, jadi siapa? Emang kok itu di rumah, jadi ngeri, nggak boleh. Jadi bagi anak-anak generasi muda sekarang, kata-kata yang baik monggo ya dijalankan, kalau enggak jangan. Nggih. Kali ini sebuah, apa ya? Sebuah motivasi juga Pak Sanjaya ngomong ini. Edukasi, Pak. Nggih. Bukan edukasi lagi, motivasi yang sangat dalam. Motivasi, nggih. Lah gumun lho kanca-kancaku ini, ngene lho ya ceritanya. Pak Gareng ngomong ini bener. Mungkin Pak Gareng sering delok TikTokku. Jadi Pak Sanjaya mari berjabat tangan karo presiden, karo Pak Kapolda, mungkin karo Pak Kapolres. Mari ngono Pak Sanjaya kuwi ketemu supir-supir nang ngene Bungurasih, foto-foto, selfie-selfie. Akhirnya Joko, nggih. Pak Presiden munggah TikTok, supir-supir Harapan Jaya munggah TikTok. Akhirnya apa? Ngeri judulnya. Nah, itulah arti sebuah ngeri. Jadi kalau menurut saya ngerinya gini, mosok mari ketemu presiden, jabatan tangan tak unggah ning TikTok, tak gawe Facebook. Mari ngono ketemu supir-supir nang ngene terminal Bungurasih tak parani, tak semua kabeh. Bener gak, Bu? Tak unggah ning TikTok maneh. Nggih. Pak Sedi ini sopo gitu loh. Mari ketemu presiden, mari ngono kok ketemu karo supir-supir unggah ning TikTok. Jadi pusat saya sama Andre dan nggak bisa lama-lama karena nggak niken bayar larang gitu ya. Bapak ngomong terus itu rugi ya, Bu. Pesan saya pada anakku, putra mahkota atau putra semata wayang, jadi Apa nih? Ikuti jejak bapak, kamu harus tetap rendah hati, jangan tampil tinggi hati. Kalau kamu rendah hati, kamu tentunya akan banyak teman. Kalau kamu tinggi hati, sombong atau gimana, nanti nggak punya teman. Itu mungkin yang dapat kami sampaikan. Semoga ini bisa menjadi motivasi rekan-rekan semua atau Pulsa saya. Anak generasi anak muda sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan buat Pak Sanjaya. Perjuangan yang Luar biasa. Membuahkan hasil yang luar biasa untuk Nggih, luar biasa. Ini jogetnya penak tak sawer. Eh, kok ngadeg kabeh. Oh, si ini. Mudun mudun aku. Ini kan ada apa itu? Rodok ini. Komenan munggah kan komenan berhak. Andre sama Mbak Devi nyuwun lagu Sinarengan. Sinarengan. Oke. Mas Andre kersane. Mas Pat, Mas. Mas Andre Mas Pat. kersane nyanyi nadane cowok. Video matikan dulu terus dinyalakan lagi. Start dari awal. Nah, lagu ini Sinarengan, Pak Sanjaya. Oke. Mereka komunitas tentang Putra Mas Andri. Ayo sing apik cek. Udah dikarek Gus. Jogetnya sing paling penak jare saweran lho akeh. Iya. Yo, iki Bro, melok nilai sing penak siji ku disawer, sing ketoke krungu gak enek saweran. Eh, aku tak melu biji ning sawer aku akeh. Biji, kalau aku tak aku tak sari. Lah diaturke tembange Sinarengan bersama Sanjaya. Oke, Sanjaya. Hey! Thank you. arep dhewe. Makane jogete kesana. Luar biasa. Iki siap-siap kok dhuwure kalau ini sebenarnya iki lho. Siap-siap. Ono. Luar biasa biasanya. Udah kok tak ngomong kae kok tadi ini jupuk kok ibit sikile yo. Enak gara gak maju, gak maju. Sebar dulu ya. Sebare wong arep libur iki. Kayaknya ngono gak kenal. Hei, lah aku mencari duit, gak kok ini tadi. Ya. Ini tadi tidak mungkin tak terjadi. Ini yang oleh Dek. Tak kedengaran. Oke. Aku Rumatono. Kowe cah cilik dilarang mengsor. Nggih. Kuwi tak ungkali mbok ibiki cah cilik yo. Mesake. Cilik rada isih sik. Nah, iki sak lagu tok tak ramekne, sak lagu tok. Ki Bu Sanjay nyaur dhewe, Pak Sanjay nyaur dhewe. Bar iki lagune napa Pak San? Nggih, Lagune napa bar iki? Andre. Mas Andre lagune Lagune sampeyan iki joget ora kena makane aku mau nyawer plong-plong tok. Lagune sing rada anu. Lah lagune Andre aku iso joget. Lah lagune Mbak Niken lagune wong sepuh-sepuh kuwi ya. Sing nyuwun niku Mas Andri. Yo bener sayang, tapi maksudku ya pas lagune wong tuwae. Lah lagune kan nak Mas Andre lu ngeri lho. Ngeri ngene. Lah tapi muni kan tak salah kok lagu aku lagu sepuh iki. Lagu sepuh. Lagu sepuh. Sik, kursine kuwi bidang tulung. Nah, Sak lagu tok obat balik rono. Nah nggih. Nggih, apa Bahaya, rezeki, pagi-pagi rezeki. Kuwi deg-degan lho. Iki lagune napa Pak? Mantap Andre. Sak lagu tok Andre. Jangan. Nah, iki 3.000, Bu Sanjay 3.000. Entek nih Bu, 6.000. Ya. Lagune Bapak Andri. Sampeyan ngurusono iki aku tak ngurusi wong-wong lho. Nyuwun Bunes, Bunes iki. Kekalemen, kekalemen. Kekalemen. Apa dia apa? Apa? Wes Pek lho. Lagune ngono lho, Pak. Ya kan ini tak jarjarne malah ngedek-ngedek ya. Maksudnya apik-apik. Lagu pek-pek aan ya. Niku apik-apik Pak lanjut. Apa? Yang sungguh. Eh, delok tatu gitu ya. Maksud gak bisa gak sampean tatu? Oh tatu. Ya wis lagune wong tuwek lho, Pak. Dijajal lek kena joget ya diterusne sawer. Tapi lek gak kena joget berarti montet. Nah, golek liyane lho. Tatu lho. Tatu, ora Pak tatu iki. Ah, buka 6 juta lho iki. Lho, wonge mboten nang joget iki malah ndak sido nyawer-neh. Lho, tadi jelas sih sing Pak Sese kira iso joget. Nah nyuwun tatu. Tatu iki, Mas. Tatu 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 tayang ibu. Mas sepurane ya, gak usah ditekan. Nggih. Engko enek wong sepuh jupuk dhuwit mbok idep aja. Aku kok nambakne. Eh, Kuwi enek bareng ngono bahaya kuwi. Kuwi jenenge bareng kuwi ya tok kuwi. Wah, itu Berarti kembar bahaya lho. Sampeyan aja nyedek kuwi lho bahaya. Kembar aku. Kuwi bareng kuwi ya. Bagus. Tapi Bang. Iya, Gus. Deng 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 deng. Iki 6 juta ya rumah tono sak lagu tok. Alhamdulillah. Bar ngono medun, mari sampean ya. Oke. Ya, Dok. Iki tak omongi lho ya. Duit iki dilebokke pentil. Pentile sampean. Sing lebokke bisa jaya kok. Astagfirullahaladzim, Pak. Sing lebokke bisa jaya kok. Ya aja pentil ngono to, Pak. Ya terserah. Penjakane lho. Sebab ATM. Dipraktekne nang jajal, Bu. Padha wedoke malah apa? Lek pas ajane mlebokne gak oleh. Dipraktekne kok, Bu. Kayak ledek kayak. Bu, ayo ngene lho, Bu. Aku pengen dino. Ora kena dipraktekne ya kena langsung disaune, Bu. Mau langsung. Yo, satu, satu. Ada percobaan ya dikai Bu Jajeng langsung didelek-delek ini. Oke, ayo dan digas. Ini perjanjian ya, lebok kentil, tangannya menang kabeh. Aja Bapak. Loh, kamu yang lebok ibu Jaya kok? Padha bedoke. Lah kok tak wayahe sampean. Yo tak lebokne mentilmu. Waduh, nek menang ae. Nek kula los lanang. Saya betul. Woi, bos. Woi. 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 Oke. Apa keroyokan ya? Oke. Wes. Wes dongane wong yo. Kancane dhewe, kancane dhewe kabeh. Kok yo gejo-gejoan. Lah kancane juga dhuwit ngene lho, Lur. Digejo ngene. Ya lara ta, yo yo sakit. Gak pareng. Kancane dhewe kabeh. Gak pareng wis dimulai neh. Wong Duwite rong tak. wong sing Kita dientekne dhuwit 6.000 perjanjian entek. Aja ngontakne Pak Gareng kok piye yo? Piye ta? Kula turange mon, Pak. Wis wis aman aman. Oke, tetap kondusif. Iya, kondusif, kondusif. Terima kasih. Ini aslinya gak sengaja lho. Nggih. Uga kok enek rencana jotos iki gak. Mboten kancane dhewe. Kancane juga duit digejo ngene karo sampe dhewe nesu to. Nggih. Wong duit dicekel tangan digejo ngene. Ya mareman duit 100 ya. Ya karo digejo karepe wis digarne. Tapi malah dijotos duit 100 ngono. Ya, wong. Iya. Cinta damai, cinta damai. Ya. Dilane, wer. Diangkat kok. Pokoke do ngene lho, aku ki lek mbok ngeneki mo, duit tak undang ya wis bejang ngono lho. Kowe perjanjian duit 5000 dientekni ya wis to. Masa royokan. Ki lebu saja deloken. Ora gosak wong iku dikira disaki ngene duwite. Boten, boten. Monggo. Andre, Apa piye? Apa saya? Niki malih. Lah kok aku ini kaya iki sing diteki. Tetep aku. Ya, lagu lainnya apa lagi? Sing rada rancak rada rancak. Kenapa? Anu, Pak Rudi, nggih. Duit 6 juta iki jarine bojoku njaluk tau. Berarti kurang loro. Kurang lagu. Napa? Jadi sak lagu njaluk Bu Sanjay iki 2 juta. Alhamdulillah. Sak lagu 2 juta. Nek rong lagu kan berarti petang. Lah nek telung lagu berarti 6 iki tak ora tak sange aku ya iki nggih. Sindene karo kae iki wis iki tak sampe tok iki Bu Sanjay ya tenang e. Aku bengi iki ora aku sekut aku. Lah Bu Sanjay karo tak dhewe nang wani iki lho. Lagune napa, Bu? Nek kode. Lagune napa? Lagune napa? Eh. Permintaan. Ini kan ben diwangi putri ya lagune, ben diwangi. Aku wis pesen to karo sampean mau. Wong loro. Aja royokan. Ben enak. Napa sih rada Pak polisi ini wakil aja tukaran. Pak polisi ini nek pitu lho tak main-main iki. Apa dia? Ya, sing iku sing gari. Ya, innallaha ma'as lagune sabar, sabar, sabar. Wis ndek ngene ndek kan rong kayak rong lagi iki. Nggih. Sampai enggak lagi bapak tahu. Tapi lek bapak nyanyi sampai juga to rezeki. Lek sampai nyanyi bapak ribu juga. Oke. Judul lagi. Nah, saya ini pertama dan terakhir. Pak Sanjay untuk aku pertama dan terakhir ya. Nggih. Ya nek lo untuk aku tak perlu kowe mbok seneng ya udah wong. Disantok ae. Yo, sabar. Paling buyar ngene. Bu ngono kuwi delok Bu. Buku tak omongane. Itu kan wae. Buku tak warane pinter. Nggih. Sing jogete iki heboh kuwi loro. Nek jogete rada plong-plong sitok ae. Nah, Sawangen kowe dingenak-enak tok kae loro kuwi bisa ngono. Delok sik Bu ngono lho. Diamati lah. Heboh ya loro terus gak apa-apa. Ngono lho. Nek iki tak kenene gumune, nah aku tak ndelok. Iki wis jelas kan ngene lho ya. Iki duwite Pak Sanjay 4 juta, Bu Sanjay 2 juta. 6 juta entek. Wis. Nggih. Sawangen mulai aku ngesake selelono. Nggih. Go. Ya. Ada Niken Salindri. Ada Cakra Budaya. Thank you. gak kok? Tak cemplung ning kali ngono dedehi kabeh lho. Iku tembak Kali mburi omahe banter ya, Le. Wong dikek apik-apik mesti lek njono si kancane. Soale mambu sandangane. Iki wong sepuh-sepuh gak sing mambu, gak sing mambu. Wis aman iki kene kok gak aman ya. Kono sing kono malah akeh yo. Lanjut, lanjut, lanjut. Ini apa? Lagunya sekali lagi. Iki duite dintake salah buta ya. Nah, sekali lagi lagunya apa? Kene Bu duite Bu dintake Bu, kene tak usah sampean meneng. Nah, Tintang udah hitam. oh cinta udah hitam. Cinta Pak Sandiaga nggih. Iya. Alhamdulillah. Iya. Cinta udah hitam. Masuk. Bapak masyarakat di rumah Pak Wis iki terakhir. Nggih, Pak. Aku mulai ngono gak wani. Ngene namane. Ora namane duit tapi ngene namane. Ayo gini. Ya. Cinta noda hitam. Iso apa ora? Ndang lah iso. Sik Pak Rudi tak kawene sik depan lali. Kenapa, Pak? Waduh, balik kula. Ini salah Pak. Mungkin oni kene kumpunge aku tok bisa ini bikin luar aja. Terima kasih. Dalang niku pikirane aku. Nggawa gamelan, nggawa wayang, nggawa kelendang. Nggawa kuis, nggawa Wong sing gawa elep sopir sing gawa wayang peniti kaya. Nggih. Melu wong kampung kok para iso. Nggih Pak Dereng tak wae limo. Liyane. Terima kasih Pak, alhamdulillah. Apa? Oh, Mbak Niken gak usah mari nang-nangnya. Ah, Lakon kula aku tak kontenku. Oh iya wayangku. Iki lho, iki syuting jero yang tahun sama kabeh. Kontenmu Iki sik 2000-an ya. Ayo. parah. Kowe gak sing ngono kok gak tak sebare tak longe. Mari tak longe. Ya ora sebare saya. Tak longe lho dijai. Ya, cinta noda hitam, Pak Sanjaya. Delok apa lho? Nolak iki. Sembarang ngene. Ora apa-apa. Ini kan. Aku kok sampe ora duwe lho ora apa-apa ora apa. Ajake ra mati minta orang Kok iki semua kebaran ya. Yo, ini kan mulai dari betul ini kan. Lepuan anak. 700 rep tok ya. Rep rep. Siap, siap. Iki rupane pelanggaran jadi tiga. Lho mboten lho mungkin manut ngusume tembang. Ya tapi yo diterempel sayang. Ya, Diterempel sih. Yo, jangan angkat klek klek klek. Ini terus. Wong lepuan bentar. Siji loro telu. Ya. Pak Rudi ceritane kakean mangane duwite dibagi-bagi lho ya. Lah niku palingane panjenengan kok ya sapai kanca-kanca. Niku lagune Cinta Noda Hitam sampun dipun aturaken Pak Sanjaya. Badhe tiyang kene badhe mandhap Pak Sanjaya. Nggih, Niki kula badhe pamit kalih kanca-kanca sedulur rekan-rekan semua atau dulu semuanya. Terima kasih kehadirannya dan saya tetap motivasi didekati untuk mendekati. Amin. Bisa lihat mungkin ada kata-kata monggo sedikit bisa dia. Masa Pak Sanjaya ngerti keblok lho wong-wong pikir suaramu lho Bu. Iya lah. Kok duitnya yang minta ya wis karep ibune ngono lho. Ya. Ini kanca-kanca sing pinarak dhisik. Nah, lho sik.